Arep sidhem permanen datang ana obah sabawane walang alisih samirana kang samiya lumampah. Tata sing raina gumanti rati pratandha gumanti ning carita wonten ing dalu puniki. Surep Tata Pitana wanenggene gari pandita ingkang kaeka adi dosa purba. Eka mahananing sawiji diluwih dosa 10 purba marang kawiwitan. Momata majasining sedasa 10 anggenipun kedalang sangga bondo anglar pakliran agung. Sayang gending para titah potring Marcawada dipun sami ngridha bangun mulya ing kamulyan. Kathah anggenipun para jalma ingkang sinengga ing pratiwi kapungkuran ing angkasa kinabit ing samudra kathah samya anggegana raras. Nanging boten kadya wonten negari Pandita ingkang dados pipikaning ngandha ora kaya laring wonten ing kaprabon kahuripan. Dasaring negari ingkang upaya 100 datang antawis 3.000 jangkeping subrasa. Negari kang kasuwur panjang kunjung kemari Palojinawi Karta Turaharji. Negari kang ngiringaken pasabinan ngayunaken benawi mengku Bandaran Agung. Ginubengan samudra tan lamuting genotan polagut. Pramila katinon papan jembar sapi rupa saking gemahar janing negari. Kathah para dagang lalayar rinten kelawan dalutan ana pedhot pasang saya ing margi. Saking pangulaing tatanan para mantri lan Bupati Patmonco negari ing saben taun asa ulu bekti glondo pangarep pendi raja pendi guru bakal guru hati Sinten Rego Panguwasa jejuluk Sang Nalindra Panji Saputra kagungan watak pirbudi bawa laksana seneng tetulung marang sapadha-padha. Lauto sinegeg wancanging cinarita gumanti kang kekandha siji papane siji dalang gondhing wonten leladan kauripan kahananipun sinatriya ingkang sami andulu mring prang padresan. Punika candranipun Narantaka dening Narasuma ingkang samya tilik nitih wujuding turangga yen Cinandra kadya bedhah pelursa. Nanging Kang Mas, sing kepiye Mas? Sedaya para kawula wonten ing padesan boten kirang sandang kelawan pangan lho Kang Mas. Kuwi mau mertelake abdine Sinan Prabu Panji Saputra kagem sang
ing Raja Kauripan Dimas. Dimas, nang jika Mas. mumpung ing iki dina Suryadara kasambut dening wayah. Ayo, bali ana ing Raja Kauripan makon. Monggo ayo bakul. Rampung gonku duwening sesanggeman bangun bale wisata ning Kukuban kahuripan dina ngansi ing sasi nganti warsa durung paripurna nanging sedhela maneh bakal paripurna nggon ingsun duweni wewangunan wujuding bali usada dimen ing samangku kawula cilik lamun to dheweke nandhang gerak ana ing desa wis ana bali usada burung tan burunga ing mangkune bungah jroning atining para kawula kang mapan ana ing sak pinggiring kutha raja kahuripan kene nanging dumadakan iki dina nggon ingsun duweni gegayuhan durung paripurna ingsun nampa duta ngersa dalem supayane bisa ora bisa ingsun ngumpul dadi sawiji ana ing Pendopagung ana ing Kahuripan ya kamangka desa sisih kidul kene adoh banget saka kutha raja Kahuripan tangeh lamun to ingsun ing samangka lumaku ora bisa ingsun bakal mikir turun nang bisa ngambak sanggane napa dawuh Kanjeng Sinutrane Saputra ing kono isun supaya mider-mider ana karang prapisan ya kuwi para kawula ingkang urip pinan ora ana sing kasangsaran ibu menawa ana para kawula cilik sing nandhang kacingkrangan ingsun supaya maturake wonten ngarsane Kanjeng Sinuwun Prabu ya arep abot sing kaya napa bakal lakonane geger bisa nganti sebuka jurang supaya para kawula ana praja Kahuripan ora ana sing nandhang kekurangan kurang sandang pangan sarwa papan muga-muga Gusti tansah ijabaha Kanjeng Sinuwun kula ingkang
suwan wonten praja Kauripan.